Akeh sing prei, Kang. Lah terus kena Kang. Kang Wahab prei. Grimes. Sak gatuke ngene iki. Sirene Farhan sak gatuke nomor 48 lho. 48. Terusno donga nek wingi. Pak Ibu tadi harok hati. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumi wa amadana bi asrari. Amin ya rabbal alamin. Amin. Nek ngene padahal gak iso ngantuk. Ngantuk ya ora apa, turu kabeh ya ora apa-apa ngunae. Aku tetep tak waca. Bismillahirrahmanirrahim. Terus donga ndek wingi. As'aluka Allahumma bihaqqi ismikal azimil a'zamil mu'azzamil ladzi idza tu'ita bihi ujibta wa idza su'ilta bihi u'tita wa bihaqqi ismikal husna kulliha ma 'alimtu minha wa ma lam a'lam wa bihaqqi tawrati wa ma fiha wa bihaqqi injili wa ma fihi wa bihaqqi zaburi wa ma fihi wa bihaqqi qur'anil azimi wa ma fihi wa bihaqqi ismil ladzi Aqam dabi samawati sab'ah wa ma fihinna wa bihaqqi jami' anbiya'ika wa awliya'ika wa asfiya'ika wa bihaqqi malaikatikal muqarrabin wa bihaqqi nabiyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ali wa sahbi ajma'in as'aluka wa ad'uka an tamaddani minka bi khairin katsirin wa rizqin tamikhin wa ni'matin wafiratin bi fadlika ya munfadilu Wajuduka ya jawadu wa bi ihsanika ya muksinu wa bi karamika ya karim wa bi itaika ya mu'ti jazilin ni'ami ya Allah ya Allah ya Allah as'aluka ya qayyumal alawalimi kulli habi zuhurika ya qayyumas samawati wal ardi kullu ata ta'ian ila qayyumu qayyumi ila qayyumiyatika mutaraddian bil hayai mukni'an birrijal birrojai rojai ada para pesan as'aluka Allahumma antal qabidul basitu wa anta asdaqul qailin إذ قلت في كتابك العزيز ادعوني أستجب لكم أسألك اللهم وأدعوك أن تمدني بالمال الطامح والنعمة الوافرة ورزق الجازل يا الله يا الله يا الله يا منعم يا منعم يا كثير الخير يا كثير الخير يا الله بحق ليلة القدر وآيات الكرسي أن ترزقني رزقا حسنا واسعا Ghidaqan tayyiban mubarakan min haitsu la a'lamu wala adra innaka ala kulli syai'in qadir. Ya Allah ya Rahman, inna talibul ijabati mustadhiran bi zahiril ikhlasi min qayyumiyatika. Ya qaharu ikhir man aradani bisu'in wadurra. Man aradani bisu'in wadurra bikahrikal qahir hatta tamna'ahu anni fa innaka la ta'khuduka sinatu wala naum wadayiqa alayhi al-ardu bima rahubat la mar'a tasurruhu balit Dorrohu tadorrohu ya Allah ya Allah ya Allah ya Rahman ya Rahman ya Rahman ya Rahim ya Rahim ya Bati as-samawati wal ardi ya Malikal Mulki ya Dzal Jalali wal Ikram. Waalaikumsalam. As'aluka Allahumma an tufidu alayya min ala ika tak kira do prei kan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Niate prei niki. Ada macam bune.
Lu lah asal lu coba ketok ni lu. Semoga benar tak? Wis tak batin imang e. Iki nek enak padahan kak. Apa ngantuk ora gak iso. Lu pacite iso ngene. Ya apa nang lebu ne? Niki wae ngajake kan berjanji teng kene cah cilik ta. Ngajake iku BAE jak bayi malah teko kene dhisik. Ya badi as-samawati wal ardi ya malikal mulki ya dal jalali wal ikram. As'aluka Allahumma an tufida alayya min alaika sirral uluwiyati baina ibadika bi rahmatika ya arhamar rahimin. Iki dimaknani apa langsung? Dimaknani ya. Dimaknani ya. As'aluka nyuwun kula kaing panjenengan ya Allah. Ya bali nek kangen dhuwur mau mang tak wacana larapan. Ketoke to. Nomor pira? 88. 88 kan. Aja mbok balik 84. As'aluka. As'aluka iku kan as'aluka iki ta. Min kuli adim. As'aluka Allahumma niku. Min kuli adimin niku as'aluka niku. As'aluka nyuwun ingsun. As'aluka nyuwun kula ka ing panjenengan. Allahumma duh Allah. Kula nyuwun dhateng panjenengan ya Allah bihaqqi ismikal azim. Bihaqqi ismikal azimil a'zami. Langsung mu'azzami. Bihaqqi ismikal azimil a'zamil mu'azzam. Bihaqqi ismikal azimi kelawan Kae asmo panjenengan. Bihak ismika kelawan kae asmo panjenengan. Al-azimi kang luhur, kang agung. Al-a'zomil mu'azom yaiku al-a'zomi kang agung, al-mu'azomi yo kang agung. Mu'azom ya diagung, no a'zomi ku agung. Pokoknya azimul a'zomil mu'azom. Agung-agunge, sing luwe a agung. Alladzi kan idza tu'ita nalikane den suwune panjenengan idza tu'ita nalikane den suwune panjenengan bihi kelawan asma panjenengan ismul azam ujibta ujibta nyembadani panjenengan ya Allah pokoknya kula nyuwun dalih panjenengan kanthi hakipun asmanipun panjenengan kanti kebenaranipun asmae Allah, asma Allah yang agung. Ingkang pundi panjenengan niku setiap idza tu'ita bihi ujibta. Nalikane jenengan iki mang disuwani, didoani, dijaluki mesti jenengan kabulake. Wa idza su'ilta. Lan nalikane den suwuni, saala su'ilta di majulake. Wa idza su'ilta lan nalikane den suwuni dijaluki bihi kelawan asma ismul azam iku mang uktita maringi panjeneng panjenengan panjenengan mesti maringi atoita nggih atoita maringi panjeneng panjenengan nalikane panjenengan iki mang dijaluki jenengan iku wong ora mentolon mesti terus jenengan paringi ngoten nggih wa bihaqqi ismika lan kelawan kaipun asmonipun panjenengan wabi hak ismaika ismaika wabi hak ismaika wabi hak ismaika lan kelawan kaipun pira-pira asmane panjeneng panjenengan al husna yaiku kang bagus tegese asmaul husna kuliah ya sekabene asma. Pokoknya kula nyuwun kanti kaipun asma-asma panjenengan al-husna ya Allah. Kula nyuwun kali panjenengan kanti asma'ul husna. Husna. Kuliah pokoknya asma'ul husna kula nggih kabeh. Walaupun ini mau abih hakis ma'ikal husna kuliah. Mau ngedah ini singkat ini ya. Ma'alim tu, ma'yo ing asma-asma alim tu. Ma'ing barang, ma'ing barang ngeten mawon. Alim tu engkang kula weruh. Min gak saking asma.
wa malan barang lam aklam kang boten weruh kula. Pokoknya kula nyuwun dateng panjenengan kanthi asma-asmane panjenengan ingkang kula kenal, ka Asmaul Husna kan nawakmu kenal. Padahal asmane Allah kan ya sak pirang-pirang kan, ora mau asmane sunat tok niku kan tak pirang-pirang kan. Utawa kula nyuwun kanthi asmane jenengan sing kula mboten apal, mboten kenal asma-asmane panjenengan, sing kula kenal kan Asmaul Husna kan. Kula nyuwun panjenengan wa bi hakit taurati. Kanti kebenaran pun kitab Taurat. Uamalan barang-barang via kang tetep ing dalam kitab Taurat. Pokoknya kula nyuwun kalih panjenengan ya Allah. Kanti haipun kitab Taurat lan apa-apa sing termuat nanggene kitab Taurat. Wa bihaqqil injili. Lan kelawan hakipun kitab Injil. Wamalan barang-barang fihi kang tetep ing dalam Injil. Kula nyuwun pateng panjenengan kanthi kakipun kitab Injil ya Allah. Lan apa sing nek jurune kitab Injil. Ya sita dak ombe. Wa bi haqqi zaburi lan kelawan haipun kitab Zabur. Wa malan barang-barang wa malan apa mawon fi ingkang wonten ing dalurune kitab Zabur. Dadi pokoknya kula nyuwun kalih panjenengan ya Allah kanthi haipun kitab Zabur lan apa-apa sing tertulis nang kitab Zabur. Wingane wis diterangno nang kene Jawari Kalamiyah. Bahwa di dalam kitab Taurat, di dalam kitab Injil niku nerangno antarane napa perintah, cegah lan ancaman lan janjinipun Gusti Allah. Gusti Allah. Injil, wene kitab-kitab Allah kan niku isine nggih. Sing Zabur isine tentang napa? Hikmah utawa pitutur-pitutur niku sing Zabur nggih. Shallallahu alaihi wa sallam Muhammad Rasulullah wa sallam. Iki nek njaluk umben-umbene ya pas bab donga ya yo. Ya mandine mbok iki nggih. Pas bab donga kok nggih. Pokoke kula nyuwun ya Allah kanthi hakipun kitab iku mau kabeh sing disebutno. Kaling-kalingan deh. Wa bihaqqil Qur'anil Azim. Kula nyuwun dhateng panjenengan ya Allah kelawan hakipun Al-Qur'an sing agung. Wa malan punapa mawon fi kang tetep ing dalem Al-Qur'an. Pokoknya kula nyuwun dhateng panjenengan iki kanggo ngrayu kanthi hakipun kitab Taurat, Injil, Zabur iki. Kanti kebenaran intine mang nggih, kabeh kita mang kan terang tentang sifat-sifat Allah juga kan. Tentang ketauhidan ning Allah. Wa ma fihi wa malan barang-barang fi kang tetep ing dalam Quran. Wa bi haqqil ismi ladhi, wa bi haqqil ismi lan kelawan hakipun asma. Aladzikan. Akom tan jumenengaken panjenengan bi kelawan asma. As-samawati ing pira-pira langit. Asep akang pitu. Wamalan barang-barang fihina kang tetep ing dalem pira-pira langit. Pokone kula nyuwun kanthi hakipun asma panjenengan ya Allah, ingkang pundi kanthi asma panjenengan menika panjenengan damel langit is pitu sak isinipun. Wa bihaqqi jami' anbiya'ika. Lan kelawan hakipun sekabehane nabi panjenengan. Wa aulia ikalan piro-piro kualine panjenengan. Wa asfiya ikalan piro-piro ahli sufine panjenengan. Wa bihaqqi malaikatika. Kula nyuwun dhateng panjenengan ya Allah kanthi hakipun piro-piro malaikate panjenengan. Malaikat al-muqarrabina kang padha peparekan kabeh, malaikat muqarrabin.
wa bi haqqi lan kula nyuwun kelawan panjenengan ya Allah wa bi haqqi nabiyika kelawan kaipun nabi panjenengan yaiku rupane Muhammad jeneng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi lan keluargane Kanjeng Nabi wa sahbi lan sahabate Kanjeng Nabi ajmaina halih sekabehane pokoke nggih Kanjeng Nabi sak keluargane sak sahabate kabeh kula damel wasilah nyuwun dhateng panjenengan ya Allah. As'aluka nyuwun kula wa at'uka lan donga kula anta muddani ing yen to maringi panjenengan ni ing kula mingka saking panjenengan bi khairin kelawan kebagusan kathirin ingkang kathah pokoke tulung kula ya Allah. Kula nyuwun saestu kula niki njenengan tulungi ya Allah kanthi macem-macemipun kebagusan kathirin sing akeh wariskin lan rizki tomihin ingkang agung ingkang luhur rizkine ingkang boten kok kaleng-kaleng rizkine ingkang gedhe ya Allah lan kula nggih nyuwun wa nikmatin lan kenikmatan jaluk diparingi rezeki plus jaluk kenikmatan kan akeh wong diparingi rezekine akeh nanging gak iso ngrasakno nikmate rezeki kan ngono kan ya. Ora oleh mangan gula, gak oleh mangan santen, gak oleh mangan iwak. Dadi duwe akeh. Sing ora duwe duwe oleh mangan opo gak iso mangan. Kowe oleh mbak, mangan opo ae. Sapi sitok mbok pangan ora apa, klopo sakwite mbok pangan ora apa. Sing dienggo mangan opo lele ngono. Sing sitok e dhuwe sak pirang-pirang. Nule sampe ora kena diitung. Nanging ape mangan apa-apa dipenging to. Perah dhewe. Pokoke kula njaluk dhuwe akeh, ya njaluk nikmat ya Allah iso ngrasakno rezeki. Iso nyawang wong ayu. Iso nyawang apa ae sing digawe karo Gusti Allah. Wa nikmaten lan kenikmatan wa firatin sing sempurna. Nikmat sing sempurna tegese piye nikmat sing sempurna? Setiap nikmat sing mbok tampa iku awak iso syukur ning ngersane Allah. Allah iku nikmat sing sempurna. Nek nikmat iku mau gak ndadekno kowe syukur ning Allah, artine kowe iku ngufuri ning nikmat bahaya. Makane njaluk wa nikmatin wa firah. Bi fadlika kelawan keutamanipun panjenengan ya Allah. Ya munfadilu dat engkang maringi kanugrahan wajuduka lan kemurahan panjenengan ya Allah wajuduka lan kemurahan panjenengan bi ajwad ya jawadu duh dat engkang paringmu murah ya jawadu duh dat engkang paring kemurah umuran wabi iksani kalan kelawan kebagusan panjenengan. Ya muksinuduh dat engkang sae, engkang bagus. Wabi karomi kalan kelawan kemuliaan panjenengan. Ya karim duh dat engkang mulio. Kudan anong. Akhirnya bang doram lepwe. Jadi parisip ya kan. Boten bahas melebulah pasang. Santuk untuk eje. Nesa gila Mbak Jidik gen keri ngono bareng. Wabi ikta ika. Ikta ikta yukti ikta. Ikta an. Wabi ikta ika. Lan kelawan. Ikta niku maringi ya. Wabi ikta ika lan kelawan. Piwaweh panjeneng. Niku malah wabi. Wabi napa wabawa? Wabi ikta ika. Baik huruf jer ya. Wabi ikta ikalan kelawan piwaweh panjenengan atau maringi ya nggih atau rak maringi nggih atau yukti maringi atau aweh wabi ikta ikalan kelawan piwaweh panjenengan ya muktiduh dat sing selalu aweh ya mukti jazilin ni'ami terus nggih ya mukti jazilin ni'ami duh dat ingkang selalu aweh keagungane kenikmatan jazil iku agung indah. Ya mukti jazilin ni'amid duh dat engkang selalu memberikan keagungan nenek nikmat ya Allah ya Allah ya Allah peng telu ni. As'aluka kula nyuwun ka ing panjenengan ya qayyumal awalimi
duh zat ingkang jumenengake pira-pira alam. Mulai alame planet kuwabeh itu kok ya qayyumal awalim duh zat ingkang jumenengake pira-pira alam. Kulias kabehane alam. Biduhurika sekelawan pertelonipun panjenengan. Kelawan pertelonipun panjenengan ya qayyumas samawati. Duh zat ingkang jumenengake pira-pira langit. Wal ardilan bumi. Kulun utawi saben-saben. Ata teko apa kulun to'ian khale tunduk. Ila qayyumiyatika. Ila qayyumiyatika maring sifat qayyum panjenengan. Ila qayyumiyatika maring sifat qayyum panjenengan. Al qayyum kan sifatnya Allah. Mutaraddian. Napa? Mana niku? Khale ngegung. Ngegungake. Bila kaya iklawan sifat isin. Muknian. Khale nyukupi. Muknian kang nyukupi. Biroja iklawan pengarep-arep. As'aluka nyuwun kula kaing panjenengan. Allahumma doa Allah. Antau tai panjenengan. Iku al-qabidu. Zat sing gegem. Albas itu tur zat sing napa ngelobera. Waalaikumsalam. Saya kalau gak majlis cip pokoknya. Majlis apa slot? Ata ge. Ata. Ata. Saben-saben iku mau tuko. Toian kali i, no semuanya itu kan ngadep neng Gusti Allah kan tunduk kabeh kan? Ya tunduk ila qayyumiyati kan maring sifat qayyume Gusti Allah. Allahumma ya Allah antau te panjenengan niku al-qabidu dzat sing gegem al-basitu tur dzat sing beberake. Dadi Gusti Allah iku mau ya sing gegem rezekimu ya sing beber rezekimu. Dadi rezekimu gak bakal ketuker karo rezekine sukir gak bakal. Dadi gara-gara sukir awak aku gak sido JP. Dudu isa dadi Gusti Allah al-qabid yang gegem ya pangeran al-basit nggih Gusti Allah. Oga ana makhluk ning dunia iki mang iso nahan rezekimu gak iso. Wa anta kale panjenengan. Iku as dakul qailin. Iku as dakul qailin luweh temen-temene wong sing dawuh. Wa anta kale tai panjenengan iku as dakul qailin luweh temen-temene wong sing dawuh. Dadi apa sing dawuh Allah? Gusti Allah ku selalu nepati janji nek kowe donga nem temenan ya mesti dikabulo Gusti Allah nek tenanan. Lah tenanan iki tenanan piye? Ya dengan sesuai persyaratan wingi sing diterangno tentang bab donga. Wakane wong nek donga kaya wong klelep kowe ing dalem butuhe iku mang wis mesti cepet tenanan. Kowe nalikane ngrasakno wis iki gak ono sing tak celuluki maneh kejaba mung Allah. Terus tanginem, toto, waktumu, jam-jame. Tidak mungkin orang dikabulna Allah. Nah sampai orang dikabulna Allah berarti kue kurah tenanan nih sunai, ya. Besok kurah tenanan semarai. Nah, coba nih ke tenanan. Sepertiga malam tangi sholat, madul neng Gusti Allah. Mau ayat kursi sesuai kemampuan sing di terang nondek wingi-wingi turun dungo. Gak mungkin wong Gusti Allah iku gak mentel nek wis ngathong iku gak kepengin kawulane balik nganggur gak nggawa apa-apa kan ngoten kan. Nggih. Dadi ku nek wis ngathong ngoten iku langsung malaikat diceluk dina jam tanggalnya ditulis kabeh langsung tibakno dina iki. Dadi wa anta asdaqul qailin panjenengan iku ingkang langkung temen-temene wong sing dawuh wong sing ngucap idzakul tanalikane dawuh panjenengan. Fi kitabika ing dalam kitabipun panjenengan al-azizi kang agung.
engkang dawuhipun ud'uni astajib lakum. Ud'u njaluk kowe kabeh ning ingsun astajib. Astajib bakal nyembadani ingsun laku maring sira kabeh. Panjenengan pun kadung janji ya Allah. Oke. Jenengan pun kadung dawuh e. Kula pun kadung ngandalke jenengan cirene. Pripun niki ya Allah nek jenengan mboten nulungi kula. Jenengan pun kadung dawuh ud'uni astajib lakum. Jaluk kowe ning aku mesti tak kabulno. Wong kadung dawuh ngoten e. Lah kula niki pun kula menoteng jenengan mawon mboten kok sanese jenengan. Hai, nanti nek wis ngono gak mungkin awake balik tanganem nganggur kotong gak bakal. As'aluka nyuwun kula kaing panjenengan, Allahumma do Allah. Wa at'uka lan nyuwun kula kaing panjenengan. Anta muddani. Enyen to nulung panjenengan. Ni ing kula. Kula pokoke pokok tulungi ya Allah bil mali kelawan tuk harta. Entuk bondo harta wis pokoke mal ngono ae ya. Pokoke dunakno ning mal wis ora rezeki. Mal niku ya termasuk dhuwit iku nggih. Mal niku dek bondo niku lho nggih. Bondo ya dhuwit nggih. Nek rezeki ambekan kan termasuk rezeki. Kowe iso kedhet nggih rezeki, kupengem krungu nggih rezeki. Keculek lah nggih rezeki, alhamdulillah nggih. Pereh mripate. Dadi pokoke kula tulungi ya Allah, tulungi napa bil mali atau mihi. Jenengan paringi bondo atau mihi kang agung bondo sing apik dipangan sing dadi daging mboten dadi penyakit. Dadi mangan iwak wedhus gak dadi napa? Gak dadi darah tinggi ngoten niku lho nggih. Dadi kowe tek gak gelem mangan iwak wedhus kenapa kan? Wah, mari darah tinggi sing ngomong sapa nggih. Wong mangan iwak wedhus iku marai wareg. Iki gak gelem mangan santen kenapa? Kolesterol. Nah, kula pokoknya nyuwun rezeki sing gak ndadmelake ngoten niku lho ya Allah, pokoknya dipangan enak. Tuku kopi yo, wayah turu yo turu. Ora kopi sing mari wayah turu gak iso turu gak. Wa nikmati lan nyuwun kenikmatan ala wafirat kang sempurna. Pokoknya kula nyuwun nikmat sing sempurna wis nek mau disebutno. Nikmat sing sempurna iku apa? Kenikmatan sing dadekno awakmu syukur ning ngersane Gusti Allah. Gusti Allah dikek nikmat ora kok ngado ning pangeran nanging justru dadekno awakmu medhek ning Gusti Allah. Waris kilan rezeki. Al jazili kan bagus lan agung ya, jazili ku agung. Pokoknya rezeki ya rezeki sing apik. Dikek rezeki awakmu saya gelem medhek. Medhek gelem tinggo ngaji, nggo ibadah, ora nggo ngeci pokoknya nggih. Tuk duit seket gue tuku chip, wah kalah pisan. Miso-miso HP ini dibuanteng. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya mun'imang. Duh dat engkang paring kenikmat. Ya kathirul khairi. Ya kathirul khairi duh dat engkang akeh paring kebagusan. Duh dat engkang akeh paring kebagusan. Ya Allah. Bihaqqi Lailatul Qadar. Kalawan hakipun Lailatul Qadar ya Allah. Padahal nek poso ya ora tau salat ya. Tapi njaluk iku njaluk nggih nyetempel ya gen diterima ya. Wa ayatil kursi. Lan kanthi hakipun ayat kursi ya Allah. Wong kula pun kula waca terus bendina. Antar zuqoni. Ing yen to paring rezeki panjenengan ni ing kula. Antar zukoni ing yen to paring rezeki panjenengan ni engku. Rizkon kelawan rezeki. Hasanan sing bagus, pokoknya kula nyuwun rezeki sing apik ya Allah. Rezeki sing wasian sing jembar. Yes, rezeki sing jembar. Ritakon kang akeh. Ritakon kang akeh. Toyiban ya bagus. Bagus dipangan yo iso glegek tenan, ora glegek nggone rumah sakit yo kan yo. Mubarokan kang barokah. Min haitsu saka dinggon la a'lamu ingkang boten weruh kula. Wala adri lan ora nemuku, wala adri nggih. Adri wala adri lan ora nemu kula innaka sune panjenengan. Iku ala kulli syai'in. Iku ala kulisein ing atase saben-saben suwiji
iku qadirun kuwasa pokone pokok ya Allah min haitsu la a'lamu wa la adri innaka ala kulli syai'in qadir. Pokoknya teng pundi nggon niku jenengan gampe lagi rezeki niku lho ya Allah. Mosok kula teng pundi mawon gak kangelan golek rezeki. Ngoten wae teng nyuwune. Jenengan kan kuwasa ngoten niku ya Allah. Ya Allah. Ya Rahman, duh zat ingkang welas. Ha eling-eling. Innas dune kula. Iku talibul ijabati pados kasembadan. Mustadhiron. Khalih amrih kejelasan. Khalih amrih kajelas. Bidzahiril ikhlasi kelawan kejelasane ikhlas. Min qayyumiyatika. Saking sifat qayyum panjenengan. ya qahar ya. Duh dat engkang meksa. Ikhir mugi meksa panjenengan man ing uang. Tulung ya Allah njenengan peksa sinten mawon. Aroda engkang ngarepaken sapa mani ing kula bisuin kelawan perkara Allah. Wadurin lan perkara melarat lan marati. Bikoh rika kelawan sifat kohar panjenengan. Bikoh rika kelawan sifat kohar panjenengan. Alkohiri engkang mek, alkohiro engkang mek. Engkang maksa pokoknya pulau nyuwun ya Allah. Kanti sifat kohar panjenengan. Sinten mawon tiang engkang badin damel Allah kula. Sinten mawon tiang engkang badin damel kula niku bahaya. Tulung ya Allah. Wong ku jenengan peksa mawon. Hatta tam mati. Nggih, nembe apa. Fa innaka mukas dune panjenengan. Niku latak khuduka. Mboten ngalap ka ing panjenengan apa sinatun ngantuk. Jenengan kan mboten ngantuk ya Allah. Wala naumun lan mboten sare. Wa dayyiq. Lan dot niku ngrupekaken e kesulitan niku lho nggih wadayik lan mugi napa ngrupekaken panjenengan alahi ing atase man al ardo ing bumi pokoke wong sing arep nejala lali kula ya Allah jenengan damel rupek mawon pikiranipun bima kelawan barang rohubat iku apa maknane nggih. Tak liwati sik nggih. Lah maroan niku nggih nek alah apa maknane kok pengen ora tak golek ya kula iki. Lali aku utang sik, robat utang sik, utang makna nggih. Lah maroan ora ana enak-enakan. Tasarruh kang bungaaken hu ing man. Balid dharra'u balik utawi bahaya. Tadarrahu bayake panjenengan hu ing man justru wong sing arep gawe kula cilaka damel cilaka mawon ya Allah. Lha iki ngene kaya ngoten nggih. Ya iku saking ketakutane nggih. Dadi meng utang roh kubat nggih. Roh kubat iku lali maknane. Lali oleh ya kan ya. Nggih. Gak lali gak ketok menungsane kok eling terus. Nggih. Kok eling terus iki tenan menungso tenan ora nggih. Ya ana laline ngene iki pantes era karuan gitu. Ya Allah, ya Allah, ya Allah ping telu niku. Ya Rahman, ya Rahman, ya Rahman ping telu. Ya Rahim, ya Rahim, ya Rahim ping telu. Ya Badi as-samawati wal ardi. Ya Badi as-samawati wal ardi, ya Malikal Mulki, ya Dzal Jalali wal Ikram. Kula dawane dongane cewek aku yakin ora mbok lakoni. Tapi tetep paling gak duwe orek-orek aneh ya kan ya. Asaluka nyuwun kula kaing panjenengan. Tapi nek basi dik ana kemungkinan ya. Tapi nek Kang Wahab padha karo aku golek sing dekat. Nek sing dek. Asaluka nyuwun kula kaing panjenengan Allahumma ya Allah. Intu fido. Lamun ngloberaken panjenengan alaya ing atase kula. Ingat, intufido, ing yentong luberakan betul lamun, ya. Intufido,
ing yen to ngluberaken panjenengan, kula nyuwun dhateng panjenengan ya Allah. Antufido, mboten in nggih kok. Nggih. Antufido ing yen to ngluberaken panjenengan alaya ing atase ku. Min alaika. Saking pira-pira nikmate panjenengan. Sirrul uluwiyati ing sarine sifat luhur. Sirrul uluwiya ing sarine sifat keluhuran. Baina ibadika ing dalem antaraning kawulanipun panjenengan. Birahmatika kelawan rahmat panjenengan ya arhamar rahimin. Ya arhamar rahimin. Jadi iku diwaca donga iku sesuai sing diaran dik wingi. Diwaca ping sekian-sekian sesuai dik wingi nggih. Dik wingi diwaca bar maca ayat kursi ping 313 apa ping pira dik wingi pilihane sampean. Jadi kowe nek maca kaya iki dungane mbok waca gak bakalan kok kowe sampe telat rokok bareng gak bakalan. Iku salahmu dhewe kok. Rokoknya sampai telat kan salah dewe ya kan? Waklam lan ngertenono sira anna huruf ayatal kursi. Waklam lan ketahuilah lan ngertesono anna huruf ayatil kursi. Sak temene pira-pira huruf ayat kursi. Iku ning kene ya 170 ngene nggih. Jadi jumlah ayat kursi 170. Jumlah huruf. Apane karepan huruf e? Kalimat tuha utai kalimat ayat kursi iku 50. Terus ning kene 50. Kalimat tuha utai kalimat ayat kursi iku 50. Apane kalimatin kalimai? Fusuluha utai fasal ayat kursi iku 18. Fusuluha utai fasal ayat kursi iku 18. Waman utai sapane wong qara'a lamun maca sapa wong ha ing ayat kursi. Ketek milah sing 170, milah sing 50, utawa milah 27. Walulikur fasal. Sing sapa wong maca ayat kursi oleh maca awalan nahari ing kawitane rino. Wong isih turu kon maca ayat kursi nggih. Ayo wa terbit matahari iku lho nggih. Wayah terbit matahari kawitane rino. Dar subuh niku aja tu ujane ngamlayat kowe. Karena mongko ana sapa wong. Wong sing gelem maca ayat kursi neng kawitane rino, terbit matahari ku mau, ameh metune srengenge. Terselah kowe milih sing ndi ku. Karena mongko ana sapa wong. Iku fi amanillahi. Ing dalem kasantosane Gusti Allah, tegese awakmu dalam keamanane Gusti Allah. Gusti Allah minasyaitoni saking pira-pira syaiton. Wa tuntoni lan pira-pira raja. Nek raja singa lah ora gelem nemplek kowe ngene nggih. Padha milih awakmu. Nek 18 170 utawa 50. Nek kawitane ri waman sapane wong karo maca sapa wong gawe ayat kursi awal laili ing dalem kawitane bengi bar magrib wa fi jawfil laili utawa kemilah maca nang ngene tengah wengi milah bar magrib benek utawa tengah wengi nek tengah wengi mustaqbilan kalih madhep baidan kalih ado anil aswati saking pira-pira swara kowe nek maca aja mbek ndelok YouTube-an ane so baidan anil aswat, jauh dari beberapa suara. Laimu mocon. Kok moconnya ada hurufi ya? Sebanyak wilangannya hurufi ayat kur 170.
Wa sa'ala nyuwun sapa wong Allah ing Gusti Allah hajat tau ing hajate man. Kudiat mongko bakal den kabulake nek ke mulo comping 170 neng tengah wengi sing olehmu maca mang adoh saka hiruk pikuke swara. Terus kamu berdoa meminta kepada Allah, tek mbok dungani ngene ya kenek ora ya ora apa-apa nggih. Ais pak maca ayat kursi bar ngono njaluk karo Gusti Allah tewat tanpa nganggo dungan iki mboten apa-apa. Langsung donga wonten mawon. Kajaten bakal dikabulake. Waman capane wong. Qoro'a. Kang maca sapa wong gak ing ayat kursi. Hai, ya kang imam. Iya, ora timo ngatuk dene. Wah, kayak delok ketok kayak grungono ketoprak sarijin. Kayak putune kecek Marco mah. Sarijin. Ya ana apane dinono iwake Kanjeng Sunan. Wis, lah. Sakene mate ra karuan niku nggih. Digimbung long niku urung karuan nek tuh. Waman kapane wong? Koro aha kang maca sapa wong gak ing ayat kursi ada terusuli. Ing sebanyak wilangane pira-pira rusul yaiku 313. Oke gelem maca ayat kursi sebanyak 313 wa ahli badrin dan ahli ahli badar kan sing perang 313 juga nggih. Wa ashabi Thalut lan bolo tentarane Thalut, prajurite Thalut. Au hisabu utama kelawan wilangane ayat kursi terserah tek 170. Oh ya ngaten, au hisab ya utawa hisabe ayat kursi, wilangane ayat kursi, jumlah ayat kursi minismi Muhammadin alaihi salatu wasalam. Soko asma Muhammad Kanjeng Nabi Muhammad utawa mbok waca sebanyak asma Muhammad. Mim piro, ha piro, mim piro, dal piro dijumlah. Metune piro, Mbah? Ya iku. Utama maca ayat kursi sebanyak asma Muhammad iku ketok Mbah Sidik iki iku Abu Jadun Nawasun niku jumlahane niku. Iki maca sebanyak asma Muhammad alaihi salatu wasalam. Wa sa'ala lan nyuwun sapa wong sing maca sebanyak asma Muhammad iku mang hajat tau ing kebutuhane man kudiat mongko bakal dikabulake.